Yo, pujaning clear. Apa ki? Pujaning se. Pujaning room. Pujaning se. Yo, Mas. Patrick. Iki teater iki dulu-dulu sing bareng rawuh. Cakra Budaya Indonesia. Oke, Niken Salindri. Perwakane pagot netro terus handul. Ayo wah tari balet wah. Tari balet wah. Tari balet. Nanging wis tumaking kalbu. Komposisi panggungnya dibeki wah. Babar pacar pindho sloka pinebar. Niken Cakra Budaya Indonesia. Sepisan anjabat kang asta. Samsul. Kaya wasanta suwarga. Apa iya iki tresna kang sanyata. Iki lho tresno sing sak nyontone. Cakra Budaya Indonesia. Yo. Amah agawe kunjono papa lungeng kadung hangayan Niken Sailani. sang mustikaning asmara son kayung Malalah. mring hatiku yen jawata ngalilanana bakal tapundhut krama Jodoh Pak. muga kasembatan datang kasrona manambah mring yang widi mugia peparing margi kang waya sati dadadu sang musti kaning asmara. Yo. Sepisan nang jawab Kaya ngene lho kok. Anaston Wek. Bae. kaya wasanto sumarga. Apa iya iki tresna kang sanyata. Tiga. Cakra Budaya Indonesia. Weha, weha. Lungeng kadung hangayan kaya Yo. sang mustikaning Jo. son kayung yat mring hatiku Mega. yen jawab Mega. ngalilan Mega. Jos. Aduh deh. bakal tapundhut krama. Mau enak deh. Muga kasembatan datang kasrona manambah mring sang yang widi mugia peparing margi
sekop. Kangasto Weha, oho, kaya sangka maho. semerga apa iya iki tresno tresno kang sak nyokan temah agawe kunjana Temah agawe. lungeng kadang hangayan mesti kaning asmara son kayung yen mring hatiku yen cawaka kalilana Bakal tapundut kromo aduh sang musikaning asmara son kayung yen mring hatiku yen cawaka ngalilana tapundut rami namaliyane pindah prameswari tolong janar dadya sadaka sayakti Pujaning sih. dadya sadaka sayakti Wow. Iki. Matur suwun. Wah tepuk tangan buat Niken suarane apik tenan. luar biasa. Jan rumah saku bocah kok. Iki nembang iso nyindene kecilik lho, Wah. Nggih. Anakmu sing wedok kae umur 3 tahun iso nyanyi ya. Bisu. Eh? Wedok bisu. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim naudzubillah. Aku lanang kabeh. Astagfirullah. Ah golek mantumu. Ayo, kowe yak-yakan kowe omong-omongan Mantu yak-yakan. aja ngeman karo barang sing wis metu. Ah, iki ya tembang pujaning sing iki lak tembang katresnan, kegolong. Dadi wong tresno ki Cocok tenan. kalih apa Heeh. suasana hari ini tuh menikah. Jadi kalau dinyanyikan lagu Pujaning Sih itu Pas. bagus. Momen. Momen. Nek momen nek glowah awan mau kena momen. Rumah saku. Mukmen. Jadi kena diarani tembang iki Nario Panglipur diaturi para bapak ibu tamu agung juga warga masyarakat Paning Paten sing padha pareng rawuh. Betul. Pamriksa dimanapun anda berada, neng YouTube, neng TikTok, kabeh padha mrisani. Waduh Niken jebul numbang Pujaning Sih apik. Sayang kok enek glowoh ning sandinge. Iya. Jadi dianggap Niken dicedeki tekek. Rumah saku. Coba nduk. Menika mumpung sowan wonten Paning Paten umpama sepisan malih ngaten